Satu lagi Ben. Ambil aja itu, dibuka. Satu 69. Oh ada sini, di sini lagi Ben. Oh berarti kan tadi rezekinya yang yogo. Sampun Pak De, monggo pun lajeng. Iya. Please continue. Yeah, okay. Yes, so. I will start again. Iki suli songo sik rak iki mau wis dengan ya. Gandeng iki mau arep tak suluki songo wis dianggep pindah pathet songo wis di rebabe karo Pak De Marno. Gus Ndara kula Angka Wijaya ketingal sungkawa raos ndika Gus. Bocah bagus kok kaya ngono. Nek pancen Semar kuwi sing luput nggih sing gedhe sepurane jarakan kula pun wong sepuh Gus. Siwa Semar Badranaya. Nggih. Kados pundi, Gus? Momongan kula Bima Manyu. Bektiku katur ya, Bu. Oh, nggih, kula tampi. Kebak pangapura kulawan Angka Wijaya. Aku rumangsa dibedak-bedakake kulawan Kanjeng Rama dipadha dipaiduwa. Gosek Gus. Lah kok ndika niku rumangsa dipadha dipaidu dibedak-bedakake niku enten raos kados pundi to? Irawan Wilugangga Sumitra lan liya-liyane diparengake ana ing giri sarangan saperlu ndereke Kanjeng Rama ananging nganti ngrikalengguhan iki wong aku kon sowan nggone Siwa Badranaya. Aku kon jumujuk ning Indrapati. Gus. Dadi bocah bagus ki aja mung pasuryane tok. Ambune wangi, klambine anyar ning ora duweni unggah-ungguh niku ora kena apa meneh karo wong tuwa. Iki ana wong tuwa arep ngendika kok do crigis wae. Nek ndika niku rumaos dipun padha dipun paedu dipun panding-pandingake putra-putra liya. Ngaten Gus. Ubaringkan pecon kang tuwa saking gumungguing nala menika monggo siniram mawitirtaning kawenangan dinepake didepake ning rasane dhewe. Wong tuwa kuwi sing momong bocah kok ora ngerti watak wantu lagak lagu lagiane anak niku mokal Gus. Mokal. Nek ana wong tuwa kok ora ngerti watak wantune anak kuwi mokal. Aku wedi yen nampa duka saka Siwa Badranaya uga ning pengunek-uneke Angka Wijaya kuwi kaya mengkene. Ora ana Semar kok srengen
Semar kok nganti nesu. Nek umpama Semar kuwi kudu gepeksane kuwi muring-muring. Ngomong sing ala mung sejatine kanggo ngusir jin pripawangan demit. Kang bakal ngrigodo ning laladan kene. Atine Semar iku bocah apik. Dika niku putu-putu Pandu kok kaya mengkono. Momongan kula niku kula pilih gek sapa to momongan sing paling bagus, paling pinter iso tak ajak gayuh gegayuhan sing becik sing luhur, sing diridhoi dening Gusti. Kok mung cupet ngoten niku. Donya niku mboten enten wong bagus kejaba ingkang Rama Permadi Dananjaya Kumbang ali-ali. Mboten enten wong donya sing bagus kados ingkang Rama. Nek kayangan mriku enten sing bagus. Bathara Kamajaya. Bathara Kamajaya niku anak kula, nek ingkang Rama ndika niku momongan kula, Gus. Mula ndika kudu jembarake ati, padhangake pikir. Ananging nyatane rasane Angka Wijaya ora kaya ngono Semar Badranaya wae. Ya digawe apik didem dhewe. Wahyu Widayat Wahyu Ningrat Wahyu Cakraning Ningrat niku sampun dumunung dhateng dika. Mula sumpah sepata prasetya sanggon-nggon niku boten kenging mungguing satriya niku ngabrake daya. Padha karo mendem wadi teng ati, padha karo ngumbar daru beksi, ngumbar wisaning kahanan. Mula Gus, wong mikir niku namung enten wong telung perkara. Siji nganggo sirah, nganggo dada, nganggo weteng mudhun. Wong nek dereng saged mikir ngangge dada nih, ngangge weteng. Nek mboten saged ngangge weteng nggih, ngangge niki lho. Sirah riyin. Dipikir dhisik samu barang tumindakti, ampun kladuk gelo tiba mburi niku pun umum, lumrah. Kula nek piyayi sepuh kados kula niku mikir pun sak liyane tak pikir nganggo bathuk niki lho. Kula ngangge dada tak tepake. Atiku dhewe aku nek tumindak ngono, nek mlaku ngono, nek gembor ngono kuwi apik apa ora, memper apa ora ning kahanan. Ngoten niku Gus. Ning nek wis ora kuwowo mikir nganggo sirah nepake dada nek mung weteng mudhun sing dipikir wah rebrot niku. Rebrot. Apa ya kaya ngono wae Badranaya. Ah nggih. Monggo. Nek dika tansah keloro-loro ati mung merga saka dawe wong tuwa niku ora apik. Mula dika niku cupet nalare kawruhe. Bocah bagus sampean niku ngapusi niku napa? Kapan nggonku ngapusi wae? Lho, sampean kesupen. Dika ajeng-ajengake Ndara Utari nalika sempat wonten Wirata menika. Dika sampun gadhahi tetimbangan. Wong wis duwe bojo kok ngaku legan dika niku.
prasetya utari aku ora bakal duwe prasetya awit jagat ya mung kowe tetimbanganku. Menika pripun Cobi? Dika titipake garwa Dika kusumaning ayu Dewi Sendari wonten ing Pringgondani saengga mawa kurban Ndara Bendana Seda. Kemutan Dika. Dika janji prasetya sumpah nek pancen aku tau duwe bojo duwe tetimbangan nek perang Baratayuda Jaya Binangun wong mati dikrocok gaman sing ngendika ngaten menika sinten? Tangisono ngendi tibaning raga raga katon gumilang gilan upayanen swarga kang minulya kanthi lagu kang utama sukmamu katon bebencengan candrane pindho kanggeng kulawan mboten usah ditangisi digelani Gus. Kanggo apa nangisi sumpah prasetya sing mula dieling-eling dadi satriya arep apik-apik kok ngremuk ngrusak wadahe dhewe. Siwa Badranaya kaya sumendal mayang rasaku. Siwa Badrana kok isih apal kabeh. Lho, sing nderekke wonten Taman Sari. Nalika semanten sinten, Gus? Iya ya kok. Sing gedhe pangapuramu yawa. Terus tumindakku kudu kepiye wae. Nggih. Mangiling-iling kemawon. Sektya Mandraguna bisa ngempri jagat cundul langit kadigdayandika Gus. Mangke tumapaking Baratayuda niku mandi sumpah jengandika piyambak. Ora amarga kodrat ning kesrakat laku dika Gus. Aja digelani. Apa ya kaya mengkono ki bakal aku ngunduh mesti